Ayo gendong toh mas, orang sakit keluarga kalau mau serak kebelet kok. Ini enak. Wes, gak kaya piye? Kaya aku udah terbang apa kaya aku udah jengking apa piye? Nah, aku malah ngedek kok. Lah, kowe iki nembe ngono kok wis ndredeg ora sumbut kowe iki awake lek gedhe. Ngerti, Pak. Nek lo barang nyedek mang ngene iki malah kaya ngene rasane. Ah, piye to sampean iki lah sida apa ora? Pengen lah tapi malah ndredeg. Yo, sampean iki ora biasa, njajal wis kebiasaan. Kowe lho ngene kancaku Pak Ijo kuwi. Mau jareke ngene Pak Ijo juga ora apa-apa, jareke sampean seneng karo aku ketek aku sik gadhe. Iya jane mau lah tapi bareng nang jero kene mah kaya ngene. Ayo, yo wis to ayo. Ayo. Yo. Ta. Iki lek dintekne opo entuk to mbok iki, Cak? Bontekne, Mas. Heeh. Yo, engko lek dintekne kok bojoku kepiye? Bojomu nek sak ide ae yo. Bu. Bu. Assalamualaikum. Bu. Iya, Mas. Bu. Assalamualaikum. Oh, Pak Ijo selamat kan ya lo. Nah, tadi Pak Ijo picek lah nih. Pak. Pak, keren dhisik, Pak. Aku arep ngomong. Apa to, Bu? Bengak-bengok wae. Ya, biar ngobrol. Keren dhisik, jagung dhisik. Enak apa? Iki piye to? Kan lebaran kan garek pirang dino meneh. Sedangkan lo baju lebaran wae urung tuku, kuwe urung duwe juga piye? Sampeyan mikir ora to jane iki? Ya sabar cek rong dino meneh kan sesuk cenek dino. Sesuk. Sabar piye to sampeyan ki kok nyantai to? Ya mengko ya lo ndak tak golek barang kok kaya garek njikok wae duwit. Aha, kok ndak tak garek njukok duwit. Ya sampeyan saiki wis ana duwite urung. Yo wes cek neng bose tapi urung tak jalo. Oh, yo wes kok bar batrawen kok gek dicukur sesuk tak ngone blonjo. Heeh, yo sesuk isuk tak rono. Yo wes. Yo wes ya. Tak neng guri sik. Iya. Kok jan bodo iki jan. Jane yo duite oke, mobil duwe, bar mrung omah ibadah ini oke, nek 1 juta. Tapi sayangnya si Ji bojo malahan duwe. Ayo kae lho, wong mekutis kaya ngono ya bojone ayu. Tapi arep tak selingkuhe tegel apa ora? Iya ya iya. Masih beda apik malah masalah wong itu. Piye to Pak sampean iki? Matane kok enggak delokne to? Ki ngene, Bu. Amar mangat traweh. Ya wis, mangkat. Iya, yang penting aja mubet-mubet ya. Iya, ya. Wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang penting balik nggo dhuwit. Iya. Alah, duwe bojoe kok ora kalep sekabeh. Satu-satu nih ini nih budi ngerampungi masalah tanpa masalah es pekuti sih ngopor ini deh agak tak batin malah kroso saja ide ini aku lagi bayang-bayang nih mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kok ngomong kamu lo jok kok renyah men antas renyah ngerti kok ini jok. Iki cek ana masalah iki, Bud. Masalah apa to? Masalah keuangan. Lah, kowe iki kan biyen masalah gur kuwi wae. Lah. Lah yo lek ngono bojomu ae nggo aku ngopo lek gur masalah keuangan. Lambene nek ngomong. Lah. Lah daripada mumet-mumet. Lah iki pamitmu nang ndi karo bojomu? Arep traweh karo golek ubet. Lah aku kepikiran nang dalan arep nenggonmu. Arep nyilih dhuwit meneh. Lah kok roh.
Lah sing dempen urung mbok balekne kok iki anyile neh. Ya engko datekne siji karo sing dhisik sisa. Lah iki kepanggah kuwe ya pepek nang rasane iki. Ora apa-apa lho. Awak dhewe ya kanca. Ya kanca cilik, kanca jo. Lah tapi lho duit kuwi ya untuk kanca. Timbal balik apa, Jo? Ya engko tak tambahi sing balekne. Mbok anake duit. Iya. Lah tenan opo ora kuwi? Kilemu entuke kapan wong sing biyen rumok sahur kok. Malah anak ini meneh. Lah kowe lho kadhe meneh ramah anak-anake kok malah anak e dhuwit meneh. Yo jenenge wong lanang kon manak. Masak mate dhuite lho, Jo. Jan lah salah tompo meneh. Oh. Iki mbok wae engko tak gabungne sing dhisik. Anane dadi dobel. Ibu-ibu tenan. Lah dicoli bojomu e ngopo lah? Apa? Aku nyileh cangkemmu sedelok piye? Lah nggo apa to, Jo? Atak gembra kok iki cagak kae lho. Lah kowe iki arep nembung nyileh kok malah mrene ora gawe ayeme atiku malah gawe pegel aja iki, Jo. Nang titik-titik bojar dipek. Kae iki bondoku siji-sijine ya kae. Ya siji-siji ora iso ngopeni lho, Jo. Yo bondo ming-minge engko mbok jaluk malah aku ora duwe. Ya daripada ora iso ngopeni terantar. Cek kerjaanmu lho kadhe ben guru koyo ngono kuwi. Ya pangga iso. Oh, jenenge rezeki ya sanak sing ngono. Ya, tapi nek kru nyilah-nyilih kancane iki pok kancane. Yo rezeki nyilih, mbuh, rezeki kondi ngono kok. Ya rezeki nyilih terus nggo balek nek ora kerja. Enak. Iyalah, kadek mbel bahasamu kurang ngono, Jo. Wis ngene. Piye, Jo? Ora usah kakan cangkem arep sithik dhuwit ora. Lah kelek aku lek kowe ora tak sithik yo tegel, Jo, kek kanca kecil lah. Butuhmu piro to? Ora kakeh, gur sejuta. Lah kok gur sejuta, Jo, Jo. Eski tak si 5 juta sih san menurai tak ini kemerene awakmu ya ki iya ini hancun tenang ribut udah ngopos ya ngelulu apa piye nilai sejuta mbak wei 5 juta dapurmu dulu apaan kan biyen apa yang ngonoku itu jojo arpu yuk wei men seneng ngono yuwes matem luon ora iso bales sing bales sing kuasa dah saya kan nanti aku arep traweh. Oh iya, sing suwi bali aja ya. Oke. Okay. Oke. Okay. Oh iya. Untuk gak mau. Lah, dolane Pak Ijo ya lah. Nanti ya, Jo. Bali e sing bengi, darus pisan. Iya ya, cangkemmu keni. Lah, kowe iki di sini duwe mana riang kene, Jo, Jo. Yo, matur nuwun. Yo, Jo. Pi paling ini, aja terawan mau bulan ya lah bujoni. Siapa ya kok ini suara mobil? Siapa ya kira-kira? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Budi, kenapa Mas nemu Mas? Kenapa di rumah Mas? Ya, kata omah. Oh, alhamdulillah kabar sehat. Enggak apa-apa, Mas. Nyantai wae. Ini apa tuh, Mas? Kok dengaren bengi-bengi sampean dolan rene? Lah, golek hiburan. Kira-kira lah. Aku ning gue cedhek rono apa lah apa to? Lah, ngopo? Yo, men ra dungokne wong liwat. Padahal ada wong liwat sih, Mas. Oh, iya. Oleh, Mas. Oleh, Mas. Oleh. Akhirnya ya? Iya, Mas. Andi. Iya biasa tuh Mas, layahane kan wong traweh to. Suwi ra beli. Tembe mangkat wong suwi. Oh, tembe mangkat. Iya biasane ya paling kok mimpi. Oh, iya. Traweh kek kan iki ngomongi juga mau arep golek upet juga. Golek upet. Oh, duit. Iya, arep lebaran urung tuku baju lebaran. Wah, urung tuku wae. Urung tuku Mas. Bojomu piye to? Ya senyoh tak nae iki. Nah, kuwi duit sebarantan ta. Oh, nah. Iki duit kan gue kepiye Mas? Iya, wis nggo lebaran gue tuku klambi. Tenang ora iki Mas. Oh. Tenang. Yang bojomu lo jaluk ya rasanya. Ya iya, Trai Mas. Lah iki tapi intinya ngapa iki sampean kayak duit? Ya pengen ngenai. Ya lek jenenge wong ngenai duit ya kudune ana tujuane lho. Ya ya kuwi, sing ana tujuane kuwi. Ya ora apa-apa. Bojomu ra enak to ya? Ngene. Set. Iya, Mas. Jane iki aku seneng ambek awakmu kayak gadis dek mben.
Lah kok padha lho Mas. Aku ki yo iya, tapi kan sampean gak enak omongin. Lah malah milih paijo lho kowe. Yo jenenge kan aku biyen kan wis kebelet to Mas. Kayak dasare si paijo kan yo nembung aku, yo wis timbangane aku. Kebelet ora enak sing anu yo paijo gelem yo aku yo karo paijo. Terus aku renemu yo cocok lah awakmu yo. Cocok piye? Lah yo podo-podo nganune cocok yo. Nah, sampean ki apa yo tegel karo paijo? Sebenarnya Pak Ijo orang ngerti, Pak Ijo si terawih. Oh, mana tuh? Mm-hmm. Yo, lek masalah tegelurane yo Pak Ijo terawih kayak ini kebelet, rata wento kan nih Ben. Sampean lo rakit bojo ya an. Nah, yang gulek rento, tapi yang gulek duit penak, yang gulek ngono kuwi angel sih. Kurang pinter. Iya Mas. Piye kira-kira aja sakit ini? Ini piye toh? Ini loh. Ya ngono piye maksude? Lah kok ya ora mudeng ngono lho. Ya ora mudeng to lak kon ngene iki. Wong aku sing bocah mudeng kok ngene. Walah, maksudmu iki kaya aku karo lak karo Pak Ijo. Nah, ngono kuwi lho. Ya alah, lek sampean mulek kae nyer kaya karet ngono. Ora kita sedilit ae. Lah kok aku cukup balik piye? Trawe ngomongnya balik ngasih bargaro saya kilo sih campiro. Iya jangan. Yuk dilit ayo. Yuk dilit ya aku ya orang marem. Lah lah wes rotok suwi lah orang marem. Ayo wes ayo. Nanti ya. Wes neng buri baik kamar buri. Duh yes kapok ijo. Eh sutangmu rambut sahur apa apa jojo. Sing penting aku bisa yes pengigi. Ayo Thomas gendang Mas. Oke. Ayo gendang toh Mas, suara sakit lu nakal lu, serak kebelet kok. Ini gendang. Wes, gak ada gaya piye? Gaya aku udah terbang apa gaya aku udah jengking apa piye? Aku mah dredek kok, Sek. Lah, kok ini nembe ngono kok wes dredek orang sumbut, kok ini awak elek gede. Ana lho barang nyedhep nang kene iki malah kaya ngene rasane. Ah, piye to sampean iki lho sida apa ora? Pengen ta tapi mandu wedhek. Yo sampean iki ora biasa, njajal wis kebiasaan. Kuwi lho ngene kancaku Pak Ijo kuwi. Mau jereke ngene Pak Ijo juga ora apa-apa, jereke sampean seneng karo aku ket aku sik gadhe. Iya jane mau tapi bareng nang jero kene malah kaya ngene. Ayo yo wis to ayo. Ayo. Yo. Mas, iki Mas, wis tak buka nih iki. Arep mbok entek-entek nih, wis entek-entekno. Yo, kaya ngono kuwi rupane. Iya to. Piye to? Yo. Marem to. Iki lek dientekne apa entuk to mbok iki, Sa? Mbok entekne, Mas. Heeh. Mm-hmm. Yo, engko lek dientekne kok bojoku kepiye? Bojomu nek saiki ora yo. Oh, dengannya saya ke iya rapopo Mas, engko keteng karo bojoku aku engko lemes wis ora kuat ngawat. Oh iya. Marem tuh Mas. Lah, marem. Kita lah ibu-ibu nak. Arep ibu nak ya ora apa-apa Mas, yang penting bojoku ora kedisian balik. Iya. Urung balik sih suwi. Ya enggak apa-apa lah arep entekne Mas. Rasanya yo ngene. Piye? Yo aku gedhe mben ini iki. Lah ngerti yo ngono emang tak aku sampean ora tau to Mas. Lah kek pisan iki yo. Masa to Mas? Domo. Lu mau ngasih deg-deg kaya ngono. Walah tak kira sampean ki mau-maune wis tau. Oh ya kek pisan iki. Sesuk nek sab yo. Yo ora apa-apa Mas, tapi nganu ya Mas. Kan arep lebaran to. Aku gak di kendaraan to. Aku kok tukok emang tak titi Mas. Lah kok gur duit Avanza lho tak tukok nih. Tenang. Lah. Jangan gelem. Iya, wis ora apa-apa, Mas. Bu. Assalamualaikum.
Mas, saya arep njaluk gaya piye meneh? Aku tak latihan arep njaluk gaya piye. Assalamualaikum. Bu. Iya, Mas. Bu. Assalamualaikum. Mendi wong iki biasane langsung buka. Ora ngerti nek gawane kuwi liman juta. Bu. Waalaikumsalam, Mas. Waalaikumsalam. Swimmen lho, Bu. Bu, iki lho, tak gawane duit 5 juta. Oh, saya itu, Pak. Heeh. Lah tak ngopo jane swimmen? Aku mau keturun ning kamar, enggak krungu. Sik. Ana apa to, Pak? Tak awai duit lho. Aku mah baru bet. Iki duit sapa ngendi, ubetet ngendi? Ah, sing penting duit iki urusane wong lanang, penting entuk duit. Lha paling kowe iki ya gur le utang meh ta, Pak, Pak. Tenang iki ojo utangan. Tuh. Ya wis, iki sesuk kena nggo blonjo. Bu, lah kae nek mau beli mobil sapa kok kaya mobil Budi ta? Lha apa urung balik, Pak? Lha mau pamitan wis arep balik iki? Mau rene goleki sampean. Rene? Iya, mau kirene goleki sampean, tak omongi sampean isik trawe. Oh, lah dan. Terus pamitan, apa mobilnya sik nang kono? Lah aku mau bar ngene dhek lho. Utang duit dhek. Oh, lah iki mau sampean lah utang ket kono. Heeh. Hmm. Walah, aku ya gak ngerti, dhek mau rene ngomong jareke goleki sampean. Oh, alah. Ora suwe terus pamitan balik. Ya guys, ngene Bu. Dasare awakmu bar tak ae duwe. Heeh. Aku suwi ora jaran-jaranan. Oh, alah, sampean iki balik trawe kok ngedok jaran-jaranan jar. Lah piye hiburane iku kuwi? Alah, yes, wis, ayo oke. Yo. Ayo. Eh, kok sik, Pak? Dan, cok Pak Ijo mah nang kene ngopo mudir ya lho. Aduh, kok iso kan iso nang kamar sebelah to? Moh, aku pingine nang kamar kene. Yo. Yo wis. Ya Allah, Pak Dino selamatkan ya Allah. Buru-buru tak apa. Halo, toh Pak. Lah ngopo toh, Bu? Yo alon-alon wae, aku ki kesel lho. Kesel ngopo, ngkur masak kesel. Sampai pulai koyo jaran. Jenenge wis suwi ra, jaran-jaranan iki. Wis suwe, Pak, Pak iki kok. Suwe ya dijarum nek sesuk. Ah, tarik Pak Ijo ini picek banget ya. Wah, ya di lupa ya. Ya, Bu. Saja itu masih ini, Pak. Ya, Pak. Aku kesel tenang yang Pak. Orang lupa, sampai jam pulang. Ini kayak mantan hanya, Pak. Ini segera. Tanggung ini. Ini aku buat kayak jam pulang mantan kita, Pak. Ya, cek waktu jam-jam. Tuh, alhamdulillah, aman. Aku nangan Pak Ijo. Kemana kak, Pak? Kamu, Pak. Loh, aku Budi. Eh, Bud, ngapu. Ngapu, Pak. Ini rumah. Tak kira bisa balik, tapi sampai mau ngisah ini, Pak. Duise, mau. Oh, aku duise. Bud. Oh, apa, Jok? Bila aku ngapa nang undak-undak nangar pemahku. Yudulan lho, Jok. Dan kan kowe ngerti nek aku mangan trawe. Jangan-jangan arep ngamane bojomu lho. Jangan-jangan kowe anak-anak engko karo bojomu. Lah, opo yo ki tegel ta kuwi raupamu ngono, Jok. Anak-anak kaya aku ki opo? Kok karo kanca cilik kok yo sik curiga yo ngono, Jok. Jenenge manungsa yo nek dilape. Pengen ngamane bojomu lho, mbok menawa kowe tinggal trawe sing ngene. Engko jangan-jangan mbok pek engko arep mangan. Ora tegel aku, Jok. Ambil ora tegel ambil awakmu lan bojomu to tegel ae seneng. Tapi ambil awakmu lho ndelokne perputaran kok. Ora lho iki sing diobrol iki apa to koyo bocah cilik ae. Kuwi lho saya Pak Ijo ambil aku curiga. Yo curiga wong aku mangan trawe awakmu malah.
wira-wiri nang arep lawan. Priyul lek gur kanca kecil dolan nang omahmu, Jo. Ya iso. Lah iya ngono. Lah aku coba yo edan to, Mas. Ora ampune aku karo Mas Budi. Lah ngapa to, Bud? Mau tomo ketat ketipe. Kliwi peng lo, Jo. Untuk ketak pedek kok ora oleh to yang kanca koyo yo. Ora sampean kok karo kancane kok curigaane berlebihan koyo ngono, Jan. Piye kok sampean iki? Curiga ya boleh lah. Wong jenenge kanca kecil. Halah, curigamu ki kebangetan ngantekan. Wis, Jo, lak gunake mbok curigane sak bener ae, Jo. Eh, lah terus masalah utang kuwi, kuwi engko piye? Alah, wis ora usah pikir. Alah dingano sesuk lek arep utang moro mana ya, Jo? Oh ngono. Wis tak bali ya, Jo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalam. Yo wis, Bu. Aku tak ades. Wis anu sumuk awakku gara-gara jalan-jalanan. Yo wis. Ades dhisik kono. Aku tak nutupi Mas Budi dhisik. Ana apa, Sat? Oh enggak, aku kurang ngomong, sesok-sesok Rene meneng enggak apa-apa, Mas. Tenang, Obi. Tenang. Oh, ya, enggak, okay, pas bujuk kurungan kok, sampe tak SMS ya. Oh, iya. Yes, tak, balik ya. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.